amongku mandel iku witing karosanku amongku mandel iku raharjanku aku takkan kuatir pangeran pepujanku Allah dadi raharjanku karosanku ngaturaken sugeng enjing pinanggih wonten ing dinten Kemis 17 Maret 2021. Mugi wekdal enjing ingkang kepaing berkah kita sami pinanggih bingah lan saras. Sumangga para sedherek kita sami sowan marek wonten ing ngarsaning Allah wonten ing salebeteng pandonga enjing kanthi mbekta raos syukur lan pamuji kita kangge Allah ingkang tansah ngrentahaken berkah. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus nunggil ing panjenengan sedaya. Amin. Kita mirengaken kita ing jagat kang peteng. Karena menandang sang yang
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti pamaosing kitab suci wekdal enjing menika saking kitab Daniel 3 pada 19 dumugi 26. Ing kono Sang Prabu Nebukadnezar luwih dening banget pentune sarta santun pasuryane tumrap Sang Satra, Sang Mesa lan Sang Abednego. Banjur dawuh supaya panasing pawon katikelake 7 ketimbang karo kang lumrah sarta dawuh marang wong kang rusa sawetara saka ing antarane wadya bala dalem supaya Sang Satra, Sang Mesa lan Sang Abednego kabondo lan kacemplungake ing pawon kang murup iku. Katelune nuli kabondo kelawan jubahe, celanane, topine lan pangagemane liyane. Banjur kacemplungake ing pawon kang murup. Merga saka wantring dawuh dalem Sang Prabu pawon mau dipanasake luwih dening banget nganti wong-wong kang padha ngangkat ngunggahake Sang Satra, Sang Mesa lan Sang Abednego iku padha kobong lan padha mati. Nanging ketelune Sang Satra, Sang Mesa lan Sang Abednego padha dawa sajroning pawon murup mau kelawan bebandan. Sakwise mangkono Sang Prabu Nebukadnezar kejot lan sanalika banjur jumeneng sarta ngendika marang para mentrine, "Kang kita cemplungake ing geni kelawan bebandan rak 3 to?" Unjuk bangsulane para priyagung mau marang Sang Prabu, "Injih leres do Sang Prabu." Pangandikane, "Nanging ingsun mirsa wong 4 kang lumaku kelawan kepenak ana ing satengahing geni. Ora padha ketaton dene kang kapate iku rupane kaya putraning dewa." Sang Prabu Nebukadnezar banjur nyelaki lawanganing pawon kang murup iku sarta medhar sabda. Pangandikane, "Satra, Mesa lan Abednego, para abdining Allah kang maha luhur, metu lan mreneo." Sang Satra, Sang Mesa lan Sang Abednego nuli miyos saka ing geni mau. Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestahaken. Amin. Jujur pamdaring sabda enjing menika lumaku kelawan kepenak. Kita saged njujuk panggenan ingkang kita tuju temtu metahaken dalan. Lan sampun mesti dalan menika ingkang kepenak. Boten wonten tiyang milih dalan ingkang awon lan boten leres. Makaten ugi wonten ing gesang menika kita mesti ngajeng-ajeng lumampah ing margi ingkang kepenak lan mangke ingkang ayem. Mbok pilih marginipun menika saged kemawon ingkang alus, cepet, omber lan ingkang baken enggal dumugi ing tujuan. Margi ingkang alus menika panci sae, awit kendaraan ingkang kita agem mboten badhe gampil nemahi risak. Benten kelayan margi ingkang awon mesti kathah jeglongan lan mangke kathah karisaan. Sampun limrah kadang tiyang ngajengaken gesangipun menika ingkang kepenak, rezekinipun lancar, boten perlu rekaos anggenipun nyambut damel, cepet sugih lan cepet rampung. Namung wonten ing kasunyatanipun menika geseh, kelayan ingkang dipun kajengaken. Ing pundi margi menika malah nemahi werni-werni rubeda lan pepalang. Saged kemawon anggenipun nyambut damel malah asilipun kirang utawi malah tuno. Nemahi sesakit, rekaos sanget lan malah anggadhahi kathah tunggakan. Menapa ingkang sampun kita upayaaken dereng tentu timbang kelayan asilipun. Kadang kathah tiyang sami ngrantes lan sami ngresula urip kok anane mung rekoso lan susah. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, Prabu Nebukadnezar ningali tiyang sekawan ingkang lumampah ing salebting geni kanthi sekeca. Lah menika geni ageng, wesi kemawon saged ajur mumur menapa malih menungso. Lan menika abdinipun Gusti kok malah boten nemahi risak lan pecah. Sang Prabu Iram kelayan menapa ingkang kelampah. Sinaosa lumaku ing geni ananging sami pinanggih wilujeng. Kenging menapa saged mekaten. Injih menika karana wonten ingkang ngamping-ngampingi, ingkang ngirit, ingkang nyarengi. Injih abdinipun Gusti, Satra, Mesa lan Abednego. Ingkang dipun lebetaken namung tiyang 3. Dene ingkang kapirsanan dening Sang Prabu Nebukadnezar menika sekawan. Sinten ingkang setunggal? Ingkang nyarengi menika temtu ingkang kagungan daya linuwih ketimbang tetikanipun. Sinten ingkang nyarengi? Gusti Allahipun Satra, Mesa lan Abednego. Sinaosa tetikanipun dipun damel rekaos lan sengsara. Nanging ketikanipun boten nemahi pecah. Gusti ingkang ngayomi.
Mekaten ugi sejatinipun wonten ing salting margi ingkang kita ambah urip ning donya wonten ingkang ngirit lampah kita malah umut ngraosaken menapa ingkang dados bingah lan sisah kita nguningani menapa ingkang dados tangis kita nguningani menapa ingkang dados kapetan kita sinaosa mangke kathah rupeta lan karupekan nanging Gusti tansah ngayomi gesang kita sami Gusti paring margi luar kangge kita ingkang tansah ngabekti setya tuhu tuwin pitados kadya dene Sadra Mesah lan Abednego pitadosa margi ingkang kita ambah menawi kita lumampah kelayan Gusti ingkang nguntun lan ngandi angger pitados kita badhe lumaku kelawan kepenak amin. Sumangga kita tumungkul ing pandonga duh Gusti Pangeran ingkang mengku pecah lan gesang Patuko ingkang mau kuwaos ing bumi dalah wonten ing swarga Patuko tuwing gesang ingkang mau mirah lan muasih sedaya sampun patuko babar wonten ing pakaran asta patuko ingkang elok lan sampurna inggih menika wonten ing pakaranipun Gusti kawula Yesus Kristus wekdal menika kawula sami sepo sowan ngabiyantara ing dampar patuko ingkang suci kanthi bekta raos syukur so pangabekti kawula manah kawula pinga-pinga margi patuko sampun maringaken menapa ingkang dados kapetaning badan lan nyawa saengga kawula sedaya mangke wilujeng duh Gusti kawula Yesus Kristus sampun kantos kawontenaning donya ingkang kathah sisa lan sengsara manah kawula malah sami semplah lan mangu-mangu kawula badhe netepi dawuh patuko sinaosa margi ingkang kawula ambah kathah rupeta lan pepalang ananging lumampah kelayan patuko sedaya badhe kadamel kepenak awit kuwasa patuko ingkang tansah nyataken songlipur kawula sami nglangkungi kathah sisa lan sengsara duh Gusti kawula sepo sesarengan para sepuh ing pundi papan para sepuh paringana saras lan kiat kangge ngayahi samukawis ingkang dados cecipahanipun lan patuko karso agem para sepuh minangka lantaraning berkah patuko lumintu wonten ing gesangipun sumrambao ugi dhateng brayat lan sesami satemah dinten-dintenipun para sepuh tansah mangke kasainan so kamiran patuko ingkang luber kawula masrahaken sedaya perkawis ing ngajeng gesang kawula menika namung wonten asta patuko ingkang rusak semanten ugi pangupati kawula kangge antuk rejeki ing dinten menika patuko ingkang berkahi dosa kawula saestu kawula getuni nyuwun patuko apurane wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun tetunggal kita pungkasi kanthi donga Rama kawula duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga asma patuko mugi kasucikaken kraton patuko mugi rawuh karsa patuko mugi kelampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika so patuko mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula injing ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula menapa dene kawula mugi sampun ngantos katantuaken dhateng ing panggoda nanging mugi sami patuko walaken saking piyawon awit dene patuko ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun amin sugeng ayahe cicipan ing dinten menika. Jesus